Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dulu ini tinggal lagi. Iya. Apa nah, ya? Sedih banget, seneng nanti. Yang bisa lagi mau gue diantar. Tentang bersama Aram dan keluarga besar yang besar dulu. Hatiku rasa iki wis telane kudu bisa kelangan tresnane kudu kuat atiku kudu kuat batinku senajan nyekso tresnaku. Medo tali asmoro rabi karo wong liya blenjani tresno kuna langsa iku rasane loro nyawang kowe rabi wong liya nangis ketih elokku remu acur rosokku kowe teko ninggal aku opo ini wis jalani kudu bisa kelangan kesane kowe lali karo sumpah janjimu bilang bakal nancani urip tekan matiku asmoro rabi karo wong liya benjani tresnaku nang